Alus kabele. Nganggo Alus kabele. Alas kabel ini kabel ra iso obah. Oh, kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye. Ora aku market mau golek jenengan lho Den Mas. Mosok ten. Den Mas kok ora ngono kuwi to. Mbak omongan sing apik wae ngono. Ora iso omong, Pak. Ora iso omong bisa apa piye? kowe emoh, intine kowe emoh kowe duwe pacangan cempluk ming ngono tok kok. Aku ora iso, ngono wae kowe nak kok. Kamu Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi ya. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jene Ora iso dipeksa. Kok nganggo mentol barang? Mrentul, Pak. Oh sing cetha aku tresno kuwi Mane mentol. jenengan wis menentol urung. Wes Suminten. Kanggo aku, dinggo aku, heeh ta? Dudu. Lah dinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cempluk warsiah. Cempluk warsia kaya ngapa ta? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak ngisormu.